Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng tanpa upama nduk dene awake dhewe bisa sowan ana ing munut RT 22 Gebang Masaran Sragen. Oh iya sowan rene meneh ya maaf simak biyen sowan rene wis kaping pira tak hitung wis udakara wis ping 4 iki ya nduk yen ora kleru. Nek ben suran wis tiap sura mungkin iki layangan awake dhewe sing dijawi limbuk lawan nyanyik wis entuk 2 sura. Terus kalibuan awake dhewe sowan meneh ana daleme Bapak Edi Sukarman dhisik dawuhe putrane ya awake dhewe sing didhawuhi limbuk lawan nyanyik. Iki sowan meneh awake dhewe sowan ana ing daleme Bapak Suparman lawan Ibu Karti. Sapa Bapak Suparman kuwi? Nek mandil iki lho nek mandil. Ayo kaprahe utawa kundane nek mandil. Heeh. Nek mandil sing kagungan kersa. Oh. Kagungan kersa apa? Iya kuwi apa jenenge mala kramakake putrane. Oh ngono. Sapa? Mbak Viviana Julia Ika Tirtasari. Karo sapa karo Mas Muhammad Kundari putra Bapak Suratno lawan Ibu Sakini. Oh, sing mijil saka Gabus Kulon, RT 1 Gabus Karampal Sragen. Oh iya, iya nduk awake dhewe melu ndedonga, melu memuji. Muga-muga temanten kekarune bisa entuk runtut tansah reruntungan, bisa entuk wahyuning jodoh, ora mung dadi bojo ning uga dadi jodoh. Oh, walane bedane apa nek bojo karo jodoh? Yen bojo kuwi iso pisah sewayah-wayah nduk. Nek yen jodoh kuwi hanya maut yang bisa memisahkan. Tegese nganti kukuting jagat iki penganten kekarone kudu tansah tetep lestari gegandengan. Oh, iya. Sadurunge aku mau budal nyangik to limbuk ning daleme nek mantil. Iya. Aku ki panggih karo Priyayi Agung. Oh iya. Ning banjo bakraman kono. Oh iya. Priyayi Agung ki mau nakoni aku nduk. Nakoni piye? Macange. Dalu menika badhe nyangik wonten pundi? Ya tak sauri. Badhe nyangik wonten ngunut Gebang Masaran wonten daleme lek mangke. Oh. Banjur Priyayi Agung mau takon meneh. Takon piye, Mak? Dene sing dadi kersane nek nanti niku napa Mak Jane? Ya niku mala kramakake putrane. Oh. Bakti Priyayi Agung mau titip peling lawan Jange. Titip peling marang Sinak. Heeh. Aku mau nyampeke welinge Priyayi Agung pinau. Piye Mak welinge? Priyayi Agung mau titip lawan aku nduk. Titip peling. Heeh. Titip peling karo ngantene. Ya kuwi 10 pepacuh sing kudu disikiri wong omah-omah. Oh ngono. 10 pepacuh sing kudu disikiri itu prate wong omah-omah. Iya. Apa wae Mak? Siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Oh ngono. Tegese tumrap wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabencian sing ditindakake dening pasangane. Aja mung nyalang-alange bae, ning katono kabenciane wis pisan. Oh ngono. Iya. Dene kabeh pindho Mak. Pindho aja gentekake sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi saleh
lan sing wicaksana paribasan kedung jero kena dijajaki atine manungsa sapa sing ngerteni lho. Oh ngono. Sing kaping 3 aja gampang nyalahke. Kepiye mek kuwi? Aja golek salahe ning golek ana benere, ora ana kok menungsa sempurna kabeh. Kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani lho. Oh ngono. Sing kaping 4 ya kuwi aja sungkan lan aja pekewo. Tegese wong jejodohan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewo pekewo. Yen ana masalah kudu dirembuk sing kanthi terang-terangan, aja ngedem rasa mundhak salah badan. Oh ngono. Heeh. Terus sing kaping 5 ya kuwi kudu tansah sing apa anane. Tegese kudu lair batin, kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Oh ngono. Sing kaping 6 aja gampang muring utawa nesu. Sanubare kudu sareh, aja gampang nesu, ana rebuk dirembuk, ana perkara kudu dirangkumi kanthi sabar. Oh ngono. Iya lho. Sing kaping 7 aja lamisan. Kabeh isine ati kudu dilahirke kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhake masalah anyar. Oh ngono. Iya. Dene sing kaping 8 ya kuwi kudu kadewasane jiwa. Tegese wong omah-omah kuwi mundhak dina kudu budidaya mundhak dewasa pikire, kudu mundhak angen-angene, gunemane tingkah lakuke kudu sangsaya dewasa. Aja malah mundhak dina mundhak bocah aja. Oh ngono. Iya. Sing kaping 9 ya kuwi aja diperake perkara. Masalah gede utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten, aja diperake perkara cilik sebab yen ora enggal dirangkumi masalah mau malah bakal dadi gede masalahe lho. Oh ngono. Ini sing pungkasan sing kaping 10 kan. Sing kaping 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Lah iki nduk sing perlu digatekake. Tegese piye? Ngene. Wong omah-omah kuwi barake kaya sawijining negara. Abot teteh kudu disangga kanggo negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusan negara mau. Semono uga wong jejodohan nadyan ngalami ruwet sing kaya apa kudu dirangkuke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora meneh melu-melu utawa nyampuri sebab kono mau ora bakal ngrangkumi masalah lan iso uga malah nambahi ruwet. Oh ngono. Heeh lho. Kuwi mau welinge priyayaku sing titip keling kelawan Simak. Heeh. Aku kok sadermo nyampeke welinge priyayaku kuwi mau. Oh ngono. Heeh. Seneng banget atiku nduk. Wis pirang-pirang taun ora semamane lumut kene. Iya iya. Iki sing aku akeh banget. Dasare lek ngantil kuwi kajaba seniman penrawit ning yo srange karo sapa gawe elok nduk srange wiwit awan wiwit mau bengi midodareni wis orjengan. Oh iya. Disambung resepsi awan mau kerawitan Bima Ngrembaka. Bima Ngrembaka budaya pipinane carot es. Oh, awan-awan kerawitan. MC-ne Pak Yorone Pak Jepino. Oh iya. Siapa yang tidak asing dengan Pak Jepino? Oh iya. Sapa sing ra roh? Iya. Disambung awake dhewe bengi lek-lekan yo minangan melu nang ayu badya. Anggone temanten kekarone jauh. Oh iya. Sowan ora dhewe. Sowan ora dhewe. Heeh. Awake dhewe sowan yo mung gawa kanca pira kuwi wong pira kuwi wong 5. Oh, sing bintang kuwi. Bintang gak lakonan aja njaluk aku ya. Iya. Sapa rawitan Bima Ngrembaka pimpinane Om Jarot. Oh iya, suwe banget ora diiringi kerawitan iki. Wah, kerawitan iki paribasane sing
dhisik awake dhewe sing ngomong awake dhewe wiwit kuncung nganti gelem kok nduk. Oh iya. Ora awake dhewe ya ora lali karo panjenengane para pengrawit Bima Rembaka sing wis sabiyantu marang awake dhewe melu ngomong karo awake dhewe. Iya sing dipandhingake karo bapak awake dhewe. Heeh, Pak Bagong Maja bapak awake dhewe. Oh iya, sembahyang. Heeh. Wah, iki ora dhewe yo. Lah karo sapa? Delak Panci, ayo iki kersane lek mati Rudra ningali bintang tamu Sapa? Mas Petruk sadine lawan Mas Bagong Glogol. Oh iya suwe lah. Pinanggih yo ora suwe jane iki bar metuk. Iya. Ayo timbali Mas, yo tumpake prau layar cok. Iya tumpake prau layar. Monggo Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bucange. Tuku gentuk menyang tawananmu. Cakep. Mas Petruk sehat selalu. Amin. Tuku gentuk menyang Kutha Solo. Cakep. Mas Petruk panjang yuswa. Amin, Allahumma amin. Ya. Tuku tahu dicampur es. Nggih, Mas Pandu tambah sukses. amin Allahumma amin. Tuku tahu dicampur roti. Mas Pandu banyak rezeki. Amin amin amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Mas Pepi? Aku pengestu jenengan, kabar saya sedaya sehat. Alhamdulillah, ampun pengestu to. Nggih. Sepuh niku kok. Pengestu ora kudu saka wong tuwa kok. Nah, mungkin nek kula kesipu malah. Nah, napa-napa. Aku kesipu. Panjenenganipun sami pinangan sehat nggih Mas Petruk. Nggih, alhamdulillah. Sowan wonten ing dalem milik mantil. Jenengan iki Mbak Cucuran. Pripun? Iki ning omahe sapa? Lek mantil Salah. oh, nah jadi sinten Ning latar iki lho. wah omahe to tegese sing kagungan kersa. Oh, sekalian sok manggil. Nggih. Pripun Mas? Nek ngerti suasana ing dalu menika tapi Kok iki dalam rangka kapusan. kamusan pripun? Manggil iku bel kula. Nggih. Anu ben
tanggal 10 Juni demi sepuluh kosong Mas aku. Atau kan yo, Mas acara apa? Wayangan lumayan yang ngarepku. Tak kira itu tonggone sing digawe. Aku sing digawe dhewe aku iki hitungane. Wis piye hitungane gek sing nyumbang. Oh bersama. Nah nyumbang iki mereka paling yo cocok-cocokan mawon. Wong kula tuh kalau minggu kedua dicomati saya yang dibayar. Tuku tahu karo bayam. Iki sapa? Apa to kusik to? Omongan kok ganggu. Jadi aman-aman dikan karo Pak Jalan lho Pak Lolo. Kusik to. Enggak direwangi kaya mani lho kusik. Kusik to kusik kaya dhewe. Enek wayahe dhewe. Mungkin sing duwe kuasa ning nggon panggung iki dalang. Dalang jamu dalang sama Dalang apa-apa seneng panggung to. dalang Yo ora iso. Wis nambah. pas pagelaran ini tetap dalang dalamnya kekuasaan pembantu panggung ini. Wis cocok. Aku sudah Mati ndak mati. Lho kok nek ngobrol ngono. Mati kayane keluarga itu. Itu bahasa sastra. Ora iso. Mas Bagong. Sehat. Sehat. Nggih. Mas Petro kau rawuh jam pinten? Pak kok dikriki 100 Mas. Alhamdulillah lancar perjalanan nggih. Alhamdulillah lancar. Boten wonten halangan menapa. Alhamdulillah. Jan kabeh nyenengke kahanan bengi iki. Nggih. Mas Bagong, mudahan dereng sampun nggih. Mau rawuh kali sinten Mas Petro? Kula piyambak Mas. Oh, ki ambak. Nggih wong nggih. Apa dia aku sendiri wong kendel iki ya tetep dhewe. Nggih, leres. Kalau itu kok nyancam iku. Nanti Bagong kanca sing ora enek guna paedah ya. Aku dhewe. Nggih, leres. Dadi wong cemen. Nggih. Ngerti kahanan dalu menika lho sing rawuh Kyai Katra. Lah nggih. Nggih lho. Sinten sing rawuh? Niki kathah seniman sing rawuh Ini gitu. dari berbagai kalangan apa? Berbagai desa nggih. Timbang rawuh kemana? Terus kamu sama Mas Pak. Ngono kok aku ya jagoan. Ngomong kesenang jane nek apa jane kesenang Apa sih kok kata di bojomu Pak? sak ngono lho. Lama kok. Benar nek bojomu minggat kok. Kowe ora sak ngono kuwi. Bojomu minggat kok bangga. Bangga piye? Kok enek katane lho. Atau aku senasib dan seperjuangan. Wah, Bojomu minggat kok boleh kanca ya dhewe kok kuwi. boleh kanca piye? Lho bojomu ke jane mangan lho kok dadak kok pegat. Ora megat tau. Lah piye? Kadang iki gowo kanca. Sedhong ndi? Nek iki ora eneng. Lah ning Kancane eneng. sing ndi? Allah angger nabuh ora sakit ya kuwi. Ngatur ki saran taklim piye Mas? Nggih. Yo para warga ngono. Kula pun pinten 10 tahun mawon boten sowan nuwun. Oh. Sing jaman suku mantu kira. Nggih cuk lampane iki kaya juga. Iya, kowe iki suarane Lah Mas Bagong aku rene iki ra iso diitung. Tenane lho. Bang, Oh. Nah, tanggapan. Iya Mas. Pisan iki. Lho. ora iso ditomok pisan iki. Ya pisane kok ora ndelik mati ya ora kopi. Kula nek pancen liyane ya ngundang Kyai budaya nggih sedulur jelas iki kanca kuwi ora bae-bae kok. Kok mantri iki ya wong sumeh kok. Heeh. Kan iso mikir deh. Wabene ngono. Dadi sumeh. Lek mantri iki Kyai budaya kula dikenali nganti jimben iki nggih cokean karo Budi Mentir. Apa? Mantri lek dia antil. Ini pancen dari menika kan kapan keramu menika majemuk Mas Kang. Kuwatah Dari berbagai kalangan ada pilih sangka pejabat, leres pegawai, nggih pedagang, nggih leres. seniman, Dasare Ibu Mandi iki lak nggih. Napa buka warung teng pojokan niku nggih warung nasi dhisik. Wah, masakane top. Rupane ya elok, sotone ya seger. Saestu Mas. Saestu. Kula tau jajan niku soto karo es teh niku 8.000. Alhamdulillah kok. Ndani seger apane iso saya kasihan. Sing kula beli carane apa? Layangan
Kadese lek mati iki digawe apa? Ayo Bu kok sing ngajak aku kowe kok. Iya tapi mau jare lek mati. Wayangan dadi anggap pengajian kok. Yo kabeh ngerti Wayangan iki lah hiburane. Dalam rangka apa enek? Kelompok sedulur karo kanca. Lah itu dalam rangkane iki wayangan. Ya angel iki sampun angel. Angel rasa jarak. Lek manut mantu. Moro krameake putrane. Lah nang salah kok dipolong. Repot. Kok dite kok dadi manten nang sekolah dulu. Moro krame dise iki ngentas 17 putrane iki lho. Lah kalau pengen ndi? Wis kok Ame masalah sadi saut. Rasa bisa mangan iso kita patenono mikir Oh kira bisa meninggal. kulite kira yo ngeyel iki. Ora nak sehat. ngaturke nopo kali temanten kali Mas Petro. Nggih ngaturke apa awake dhewe. Mas Petro. Aja mutung, kok bisa mutungan kok. Dereng gedung kagem penganten sakloron, mugi anggenipun jodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rezeki, panjang umur, slamet dunya ngantos ka akhirate. Amin Allah. Bunga spesial kanggo penganten barakallahu laka wa barakalaika wa jama'a baina. Maafikae. Artinya Muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji kebersihan. Wis ngomong bahasa Arab manten. ya wis wong ngidungake kok. Yo liyane Yo liyane. Sebenarnya bahasa Arab. Ayo. Bismika Allahumma ya wa bismika hakun. Pokoknya mau mapan turu, Makan turu kuwi. Matene ra turu matenge kapan. Sing penting kuwi yo. penting mau kuwi. Apa ya turu dalan ora karo bismika. Kuwi kan foto kasih. Motor yo ben penting dibit. Mas, yo ora ngono Kok penting deh. penting iki Wong iki sing penting kepinteran. pinteran. Wong kepinteran iki iso digo golek duit. Intelektual itu penting. Zaman saiki ora penting. Mau kepintaran ora penting. Terus penting di duit. Kaya Pak Lurah Getang. Awak gelare sarjana hukum. Mergo pinter iso dadi lurah iso mimpin wong sak Getang. Tadi lah yang lumpuhnya duit. Nek pinter ki gisik dhewe penting. Ora penting dikit. Lho saya kan leken goblok ya wis wong nggih. Ora masalah wong dikit kok dihapusi santai. Sekolah iki penting lho Mas. Kok ada pepatah mengatakan lho, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah ning Cina nek ra dua bebek kok teklek. Tak bisa ini. Nek kowe goblok ya no. Kowe sugih duit, ya pamane dadi bos ya wis anak buahmu. Ora masalah wong dikit ya santai ya. Wis saiki ngene. Kowe goblok zaman saiki jajan ning restoran iki lho. Ora usah ngopon. Saiki cukup nulis, nek kowe iso nulis. Gambar. Iso gambar. Gambar. Nek kowe pengen ngombe tak kopi, Gelas direm iki ngerti kita kopi. nek teh, Tapi gelas dicoklat kuitah. nek ayam goreng. Pitik karo wajan iki umine ayam goreng. Nek kowe pengen ngombe susu Rasa digambar. Tapi Pelayan itu ngene kabeh. tapi ngomong Dek ngombe ngene. Oh ya dikepro, lho Ya aku ki lak kepro wong bebek bayar kepro. Oh, kowe iki arep posisi kepiye mbek aku ki ora kena ngungkuli. Mergone Petro karo Bagong iki luwih Petro. Wong tuwa ki luwih apik, luwih pinter. Tari pinture. Lah pinture iki karo bakonge kuwi bakong ae. Jadi wong tuwa ki luwih apik. Wong tuwa ki luwih apik. Ora karuan. apa-apa sing tuwa ki luwih apik, luwih bersih, Kok kawan iki? Lho pidana kok ora iso pindah. luwih mateng sing tuwa Mas ngene. Sayang Mas Pandu. Jan apa karo sing kuwi ndi? Wis muni. Bos lakuane apik sing tuwa apa sing nom? Kuwi lah wayang. Lho wayang Iki saiki nek buah-buahan ya apik sing tuwa. enak sing tuwa. Jeruk ki nek tuwa lah ya lebih nom kecut. Ya, Bidang ki nek tuwa lebih nek nom lah ya serep. kuwi nek dua kowe tau jangan Apa? bu. Jangan bu tau. Tahu
Tahu. Sing napa sing tuwa? Gedang kuwi nek tuwek lah nek nom sebab jenenge kuwi nek tuwa legi nek nom Yo nek buat kowe tau jangan Mas. saya gedang kuwi nek Kowe tau jangan. tahu Jangan bumi sing napa sing tuwa. Ora kok jangan sing tuwa pringe den sepal catemmu. nek apa sing kepire wong tuwa iki kudu diajeni. Nah, Wong tuwa iki kudu diajeni. aku yo ngajeni. Dadi nek ijek wong tuwa iki jek urip disungkemi disungkemi pangapura. Nek wis ora ono disiawe kubure digunakake. Ora ono ki mbahku nek aku jek. Tapi mbahmu tau siaro. Siaran nekar tiap malam Jumat tau. Mas Fadli kan Iya, jam 5 sore nekar aku. kocok kowe. Beda wong makane mbahmu kula wetengin lho. Sing mbok makan kok sale tugu sing kok setar. Kok sale tugu ki makane yo ngabien. Lah nekar kan jam 5 sore. Kenapa? Ada jam 5 sore mbahku nongkrong ngene iku diem. Tak sekar kono wong enek wong nongkrong ngene kono. Mbahmu kalau ngabien ki apane? Gendane lho. Ora iso bisa sampe mati. Ora ono putri yang begini. Oke, penting urip. Iki jane sihir ki sing ngopo. Oh, tapi suami majalah ya. Sing iki plakat iki. Kok iso piye iki ngubah ora iso. Kok ora dadi penting iso. Iki karanane bimo lebih Bima Rembaka budaya. Tapi aku nek bingung rebo. Nah, sapa? Lah iki tulisane lho. Iki name Jarot S. Perkembangan saderenge ngatur ki sing werna-werna Mas. Ngatur ki perkembangan sing jumbo kalian swasana Mas tak nyuwun karo Mbak Eki kali Mbak Tatale. Oh, Aturan jumeneng. Nah. Eki karo Kakak. Kancane Mas Petro lan Mas Bagro. Swara sulit kumandang prawan. Apa-apa kesaplo yo kowe berarti buat budak kene. Nanti monitor ini kono maksudnya dulu. Nah iki Mbak iki tak jodoke karo Mas Petro, Mbak Tata tak jodoke karo Mas Bagong. Lah iki Tanggo dhewe lho kok ora sabar. apa-apa kok karo persahabatan ngono. makili tenan nang kalone iki lho. Aku nyuwun langgam setya tuhu ben disawani Mas Petro lawan Mas Bagong. Mbak Eki tak jodoh karo Mas Petro, Mbak Tata tak jodoh karo Mas Bagong. Jodohnya dia aja meri rezekine liyan ya. Ora apa-apa ya. Kamu itu kamu. Orang iso tiang gua nikmati rek nanggap bakal wayang gua ngerti hidup wayang gua. Iki yo komplek mandel. Ora apa-apa. Bapak yo dendera. Monggo dibawani Mas Petro kandang kula situasi. Monggo. Pamintaku Nah kalau digandrung kene jajal. nimasito ase ato runto
Reruntungan Jajen aku karo sliramu iki bebasan peksi jiwa-jiwa sing ora iso dipisahke Jajen. Nek tanggo awake dhewe iki ora peksi jiwa-jiwa iki manut blekok Jajen awake dhewe dianggep manuk blekok kabeh. Aku manuk jiwa-jiwa kuwi luwih gedhe karo awake dhewe. Apa ya? Nganggo yayakan yang susu awake dhewe dibuk. Jajen sesuk bulan Agustus ning Malaysia ya. Ning Malaysia kalau ning Singapura pokoknya awake dhewe bulan Agustus ning luar negeri ya. Jajen sesuk awake dhewe ning Turki. Turki mana? Turki jeng. Bulan kaji kok turut kijing lho. Turki mana sudah bulan Agustus. Datang tinggal sarambut lamun agung saged ing ati Yai ya kaya Mas Petro kuwi dasar bergas yang gagah gede dhuwur suarane ya elok. Mula tato tak jodoh karo Mbak Eki. nah ideal Jajen sesuk bronjong neng Hartomono ya. Solo bali lho. Jajen sesuk ning Langon. Opo? Aku makan manuk. Jajen sesuk aku mbase gelang 50 gram masih 40 karat ben tambah ayu mo Jajen. Sesuk mati kowe karet satenteng. Tidak matane tanggal. Sesuk wong sore Jajen kirene mburimu ki wis mbok pake padha Jajen. Jadi kalau ada yang di terus ngomong gitu, Aku orangnya kira asu. Apa nesu? Oh aku wis asu. kira ya. Ini kira semua. Aku leparake kira kowe. Oh, tak kira 30.000. Ora. Go. Langganan itu siapa sih ya? Ora, kayaknya yo ning apa tope kok. Kowe iki jare agamamu Islam. Apa? Jadi nek wong Islam ora entuk mangan daging kira mergo binatang yang punya taring itu Nah, tak boleh. Yo piye carane si tuku ben untuk makan. Tapi tukune weteng mlebu. Ora nek saringe. Ya ora oleh kok. Ora Orang ngono carane aku bagong. Jadi ya itu mangan iwak aku mang. Aku duwe kok mangan. Padha. Itu. Datang tinggal. Dicet Joko Jomol apa? Bawamu belum dibilang pilang lho. Ya apa barang ngono ya padha jagonge. Ngono ya isin. Jare kancane Joko kok terus bawa kok biru. Lho, wong ya kenampane wong iki dhewe-dhewe. Nek iki wis badan bakung kudu apa iso. Oh, bakung apa iso? Lah nek Pak bakung kan apa iso? Bapak Pandu Apa iso? iso. Bisa. Ayo iki wedine. Orang ngono. Ora kuwi kok. Terus ngono. Kuwi larangan negara, larangan agama. Oh, wis tak tinggali kabeh kan basa main. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku melu sekali domino remi cepi. Aduh, wis tak tinggali kabeh. Esok alah padha wae lah boleh tambahan. Tak aturke kalih teman-teman kekalih kula tak aturke kalian
kunjuk petundenku Mas Bayu Haji Imam Ilang Saneni nggih. Mas Bayu sumangga katur. Masih Nggih. Uga Mas Rusi. Nggih. Kersake pun ana wektune salah karo Mas Padu karo Jalur Watu Jabaras nggih. Nggih, sing wanita oke banget Mas Pandu. nggih kathah. Mas Beni Sri ning Karaman yo mirsani. Ugi kula aturaken kalian Bapak Seniman Sumarto saking Bandung. Nggih, Dari Simak. Nggih. Pak Kadoyo. Ugi Pak Pak Suliman selamat malam. Pak Suliman Mas Petro, Nggih. Pak Sigit, Kodim Karanganyar. Lan di kula kunjuke dumateng para pemuda ingkang lenggah mriki Mas. Nggih dan kula guru kula Mas Agung Indraan. Nggih nggih jarang kula sungkem kula Mas laturi midhangetaken pokoke Bandung. Nggih ngaten menika gelare adine nggih Gubras Bagus. Mas Agus, Mas Joko kang wonten Sragen Kota. Nggih. Masa Sragen Kota rene Joko karo Agus. Pokoke dikirimi lho ya. Terus kula Mas Joko Raja Mala terus Bandung. Tidak lupa Mas Narmo saking Tawangmangu. Oh, tak aturi Mas kathah pokoke seniman sing rawuh pangapunten ora bisa nyebut setunggal-setunggal. Monggo ditutup Ayo Pak Disimin dirawo. nggih. Simen, Pak Simin masalah. Pak Simen MC Legend. Simen MC sing jago lurah dadi Ya kok diatur lho. Oh iya. Itu kuwi lumpuh-lumpuh pesake ae. Jago lurah Ayo ae. ngerti yo ngerti. Ngerti yo, ngerti. Dan di Ngerti kok. mana ae kok menene kok. Wes siap dulu. Ya, dadah. Ini mambruk ini. Nah, Mo. Enggak, ora kleru senengane kleru. Digolek yo peron. Alah, Sito asik Diajen. Sesuk mobil awake dhewe dijelke ya. Saiki lak Toyota Aras, sesuk dijelke Toyota Alphard. Mas, mobil dhewe. sesuk dijelke Tenane. aja kablak. Sing apik nomor Apik ki lho, kabeh masake saggo sapa. Mane lambune. Ayo kita kumpul. Iki mergo suwanggone mantri ora bebek. Yo pecinta tanaman jure. Oh, iso apa? Iki gawe tandurane diprodong. Ora kena cowok. Padahal mau jeruk lho. Ayo. Ora ditebas bisa ngono. Ora iso sebotol wayangane rong kelir. Iki dikon jok. lah melu rono piye? Dikon manten. Mantan aku yo jejeri wayang kok. Iki kan kanggo asren dikon. Aku kok kleru lho, gelar kelir loro. Iya bener. Ya wis ya. Apa-apa ora bener. Mungkin licin kok. Oke, ngagoli. Alah, Ora bocah kok. Ayo, mari ya. Domimi hamin tuno. Ayo bareng dimas anak tepi wajib. Sito asih bebrayan. Ini nomor sing kleru to, Mas. Piye kok? Wes ngembun kabeh kaya ngene iki mau bener. Enten sebetulane Bu, Pak. Rumah samu aku iki grobak. kuwi tandha-tandha yang kiai kakean rada, kakean bisa. Aku iso apa? Wis jero dadi panas kabeh. Panas apane aku iso marai panas sing marai kowe. Mas aku ora apa-apa, Pak. Wis ora apa-apa. Oh, sehat. Lho nek ngembun kabeh. Oh, sehat aku dhewe urip kuwi ngendi? Nah, iki. Keponang. Obat sithik panas kok. Kau iso basih panas. Tak jelas ya. Panas sama aja gandeng karo bokonang kowe. Tapi Karawitan iso gawe yo mergo sama bokonang. kau iso Aku ora kok ana tante ngono. Ora iki pokoknya iki produksi ciu kuwi dibobok. Iki tau ora rumahku nawakne lho sak botol 10.000.
Jadi bojomu itu kan gawe ciu kan, Mas. Bojo dhisik ya. Yo. Kok jane mana lho kok ganti lho. Kalau ganti manis-manis. Bojomu manis lho, Manis apane? Lho, manis kaya iki kaya ngene iki gimsul siji-siji. Kok kae sak cangkem gimsul. Oh, kronos to. Rasa gimsul. Ini malah beneran lho. Beneran Bojo kronos yo mampu atau kemaringan. Lah kok iso? Maling mlebu be. Sing lupa sing guyu iki. Kan antara iso minum kok. Paling mlebu aku dhewe. Maling mlebu malah ndelek iki lho. Delik aku. Lah kok isin karo maling. Lah kok isin? Karo nolong apa? Kok ora gabro. Ah iya. Paling mlebu delik isin kan. Kita aku ki pamirsa sing kantos pengi diaturke para sepuh pini sepuh ingkang isih lenggah rasane. Monggo diaturke langgam sedya isih ya Mbak Tata, Mbak Tata. Aku kang sedya satuku sedulurku sing monitor nggih warga perumahan Mutiara Residen Demaan Kamben monitor niki. Endi wong saiki? Mutiara Residen. Sering kali biru aku lho. Ngawur. Ora melu jelaban. Lah iya. Kuwi buri depanku. Kok nang lak dosa. Oh, tak kira bisa dikali ya. Akan nyambike kae. Utang. Nyambik apa? Nyambik kuwi nek ngene iki biawak. Iya. Biawak kuwi nek lanang. Ada itu apa? Ayo. Ya biawak wedok. Kudu apa? Biawuk. Ayo. Oke, mano. Oke, Mas. Biawak wedok. Kiai ngono ki kiai budaya kabeh. Biawak kan lanang lah nek wedok apa to? Ya biawak wedok. Nyambe. Jawa Timur kira ya kita Jawa Timur ya. Kudu nyambe. Ayo. Sekarang waduh buju. Iki kancane lho. Ana aku ngerti. Yo, monggo ditelasi yo. Bapakku. Wah, lembang mah rapal kayaan. Ora rapal publik. Nek wis dikasih sinden. Sinden kan yo gak pacaran. Ini ditutupi. Apal ora kok menang kaya aku ngene iki lho. Tapi yo rapal. Oke, aku balik nek. Jenengan kok Gitu weh nang Ayo, monggo. Terus bareng komplit komplit
kok kumpul ora tanggapan diri to. Jadi sing dibatalke kok saking tresnane lek mati lho. Buat apa-apa keterangan ya ora ning Yo mati lho kok masa kelas tonggo kuwi nek wong digawe kelanengan kok. Aku tak bote rene. Apa ora bote tonggomu Lah kono gak dikono. ono. Ora ono ora dikon terus aku gorene iku piye. Kamu kok Pak Mantri ngomong ngendikan anu Mas Pandu monggo bintang tamune Petro ngono ki kayak Tapi kok aku Lah, lho sing Petro. Sing ngomong Mas Mari kok betul to lho. Mboten nek satu namanya. Buat apa iki mau ngomong kok. Nggih. Nah, kuwi aku wayangan ning ngene Pak. Nah, Angkat dandel kok. Lah, aku ora ngabari Lho, kok. Mas Mari ora ngabari lho. Nggih, nanti ya Wes ngene wae, wong aku mangan tak bari sisan. Ya monggo. Tiga. kowe iki Wong kene suara sing denapik kok. mangap pisan yo. Oh, sorry wae wong latihan nyanyi udah 3 meter persegi. Ora enek sesuk kuwi iki. Kucing garong. Kalau aku biar betul. Mungkin kok Mesin bisa dong. Simen kok. Oh sini kok sini. Alah, mesin itu durali iso dadi simen. Diaturi anu sinten sing anu Mas. Kaya Bambang Irawan mau juga asing Sing diramu. keduriye Mas Simen. Nggih, Mas kok diaturi jumeneng diaturi jumeneng. Saya kupu angsa.
Simen. Yo sing dalu Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sampun dipun berkahi dipun pangestoni anggenipun nek mantil ugi napa? Pola kramaken ingkang putra putri. Nggih. Kowe Petro karo Ganjar. Jadi iki rasa data pamer suci. Tapi rasa data pamer suci. Duit apa protokol Solo Raya iki sing paling umur di sapa. Nah, Simen kanker. Dan protokol ora umur ndak cukup ora kira guna-guna. Tak duit kae. 200. Nah, alhamdulillah. 200. Alhamdulillah. Jan, wah Simen saiki bareng Romo. Lah yo ngono kuwi lho. Iki sing gelem ngadeg sik umrahe wong lanang. Heeh. Dosa sing libu monggo. Wis ayem Mau ngapane iki saka ombok. Ombok piye to? Ora iki kelas ning yo kuwi iso Senen, iso orang Gambidel. setelah dikira Orno, iso Kemis, setelah dikira 220. nah kompos 120. Bawa tak nyekali rene. Atas take sapa ora. Akhirnya mau mati ya. Tukang bangi. Kowe ini sudah, ora sudah kok gak guru ora. Nah iya. Ora kayak guru. Mau tahu wiswas bantu. Sabare nutrape Petro karo Bagong iki ora nganggo paritan. Protokol yo melu paritan. Oh, siap. Palingan. 400 yo palihan. Paritan nggih. Iki protokol. Protokol podang samu Solo ae. Tuwek niku. Mas Pandu mau sik dhewe tuku apa mau? Tuku geno. Tuku gedhok nang Neng Solo. Solo. Mas Petro Panjang Yuswa. panjang wiswa. Sampai ya palingan. Paritan. Tuku kecemplung segoro. Apa cakep. Rasa dada dulu rasa tujumu. Tubuh regane piro. Ya jiwa iki 100 kenapa? Lah waktu kecemplung segoro dada dibantu kayak rasa bule. Oh, ono ya. Aku gede, aku ndase. Kowe wedi karo aku. Apa padha demite kok. Mek dulu aja dikempet. Rasa gagas kalau ngene kok dipikir. Ini kok jatuh sik bantuane angel kok gagas. Dulu iki ngopo. Ora nek cabur rambute karo manten iki. Oh, sangkemu tamu kero. Kira iki nek bareng ngawur iki. Apa aku togok kok. Layangmu mau dilayangmu. Ora. Nah, diwaca. Makamu iso maca ora? Ana layang tak macane ning. Ya. Piye tak macane? Oh, kena dalange. Piye tadi? Kowe ngomong kuwi kleru. Kok kleru. Ana layang tak macane. Tak macane. Yo. Kalau sing bener ki tak wacane. Ayo wacane. Iki Mas Simen, layang tak macane. Ya. Wacane. Yo iso maca kabeh. Bapak Bowo Puput Nidam Sari Mojo Songo. Walik celuk. Bapak Puput Mojo Songo bawa Nidam Sari. Tulisane Bapak Bowo Puput Nidam Sari Mojo Songo. Tulisane layange piye to jane iki? boleh sing yang mlipate Simen. Nggih. Bapak Puput Nggih. bawa Nidam Sari saking Mojo Songo Solo. Oh, nggih. Entro Pak Puput aku sing meru ojo dadi ati burung-burung ning tempat ayo nyangani bawa ora Ini Pak Puput. Di Pak Bubur nesu. Apa? Awake layang ape-ape motone tekel. Ngangkat. Pak Puput Pun aku. Pun kudu.
Oke, lagi ono kenapa? Kalau sing nyidam sari. Paling rasa di desa sih dirapet. Sama apa? Berkurang mudah-mudahan gue mau. Ini duitku mau. Lah iya toh. Ngomong kok gak mau rada tua Lah iya toh. Aku wis gak kesungsingan dipangane mungkin kok kayak kancang. Ini sih kalau Pak Puput rada bawa-bawa ya tetap sing gowo sing. Lagi iki lho. Kan saya bondang kapal bondang. Guru jatuhnya masalah hati. Ya pasti ning kae sing. Putih lho. Pundi Pak Puput. Kerjane kan lo tapi ini oleh. Monggo lah. Oke, sami ngandap kemawon betul ndak sama kok. Oh pinarak iki ya Pak, pinarak mindah. Panggung ini teh kan apa? Nggih, mindah mriki, mindah. Rasane arep bawa kudu menjaga. Mindah mawon. Menawi kira cukup kabel tambah 100 mawon ora cukup. Oh. Boleh sing gowo to. Iki. Nggih. Nggih bisa kalau Pak Bejalu. Jadi Mas Pandu Nggih. mungkin tetap jaya. Amin amin. Pinarak mindah mriki to Pak. Ya, kira dengarkan. Nggih, mindah. Nah, mindah mriki. Nah, Lah kan sing ngerti nah, ngoten. Mau enggak Nggih. Badhe ngaturke bawa iki jam sari Pak Puput nggih. Nggih, konlajenane Mbak. Siap nggih. Bawan pun mawon. Nggih. Anu direncani Mbak Rate yo Mbak Rate juga. Iya nanti. Mas Mitro, sok-sok to piyayine ning panggung wayangan jare aku dagelan. Ning dhuwur panggung kok lungguh. Balik rezekine disuda 40 dina 40 bengi. Amin. Iki lho. Bose gentan aku moto weane ndang. Nggih Mas Bayu matur nuwun. Iya. Kita sampai nangan sehat, panjang umur masih. Amin. Mas Bayu bisa nyimak. Nyimak. Bener sampean Mas, bidang lo kasilen. Nyawer yo nyawer aku. Mungkin nika Mas Pawan, Mas Putra. Dikorasi dinyimak dadi oso. Lamun opo to awakku selamat malam Pak Sigit, tim barangannya juga monitor. Nggih, matur sembah nuwun. Matur ugi kali Mas Wibi, sing pun kersa maestro Mas Wibi. Lucy, melu nyaron, Lucy dhewe. Esok kapan katekan jejer lan wong ayu
Pamaniro nakodo Hamipun tanpa prau sasa bisa den pepetri Nidam sarinas Woro Ini pelajaran Mbak Rate nih Pak. Oh iya, lok nangkut sebanding duit Pak, duit Pak. Duit kok duit Pak. Oh, ngono. Wah, bagus ngomong duit ngomong. Boleh yo. Upama sliramu sekarang aku Sidang sari nggih. Sidang sari kok jatuh. Ini enten sing dono semanten Mas. Iki Cina.
si putra siswa sanggar seni burung maestral sandet Weh, muridnya bapak siswanya bapak. diaturi mek ayo ngatur dong awas ini bisa kalau ibu-ibu sudah lelang yo kare anak seperti itu saya mau tamasya pergi keliling kota Kita